Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ilalhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Konjung rumadang para sesepuh, adi sepuh, sarto kasepuan ingkang tansah kawula bekteni. Dumateng para alim, para ulama, kiai, imam musholah, imam masjid, imam yasin, imam tahlil, imam kenduren, ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula cadhong doa, miwah barokahipun, ingkang mugi-mugi insyaallah dipun rahmati dening Gusti Allah. Dumateng aparatur pemerintah desa Sumawangi, lan seprangatipun Bapak RW, Bapak RT, RT Wetan, RT Kidul, RT Kulon, RT Tengah, RT Ler. Ler ya bener ya. RT Ler nggih. RT Ler nggih. Khususon dumateng Bapak Sohibul Hajat inggih menika Bapak Muhammad Ali Fauzan beserta ibu ingkang tansah kula hormati, wabil khusus dumateng temanten hitam inggih menika Ananda Asraf nggih, ingkang mugi-mugi dados anak ingkang soleh, anak ingkang berbakti dumateng kediati yang sepahipun Allahumma amin. Dumateng sedoyo tamu undangan sinang pinggir gili, sinang tengah, nanti orang keduman panggonan jagongan ingkang tansah minulya. Mboten kasupe dumateng rencang-rencang karawitan iki saking Kalimasada ingkang tansah berbahaya berbahagia. Bahayane kadang-kadang penayagane pada coklat gawani segok. Anu kang bedangan naring balene dewek maksude. Mboten kasupe malih dumateng Gendis Audio ya guys, yang selalu dukung ya adanya pergelaran wayang santri nek orangna Gendis Audio ya orang mungkin akan kaya gie nggih. Matur nuwun dumateng Gendis Audio utawi Pak Suti yang sampun menyukut adicara wayang santri nggih. Monggo langkung rumiyin nggih kula panjenengan sedaya mboten bosen-bosen kula panjenengan sedaya ngawali atur anti ucapan alhamdulillahirabbil alamin amargi kula panjenengan sedaya tesih saged pinaringan kesehatan uga kesempatan sehingga kula panjenengan sedaya tesih saged makempal seperlu nderek adicara tasakuran walimatul khitan Ananda Asraf nggih. Mugi-mugi perkempalan kula panjenengan sedaya saged ndadosaken wasilah kula panjang sedoyo nampi pahalaipun saking silaturahmi sehingga kula kali panjenengan teng Gusti Allah diparingi panjang umure di amin apa kepriwe jula ayo meneng wae kok wong ditukang aja urusi ndo ana dadi cilik apa kepriwe cilik-cilik kaya iki ya wis duwe anak kan duda piye kok dadi koyo ora diamini ndo mati kok. Moga-moga kula kali panjenengan sedoyo diparingi panjang umure. Atah amal saene. Tebih saking penyakite. Tebih saking bilaine. Sing pada kepenak berkah kathah rezekine. Sing dagang akeh batine. Sing duwe utang moga-moga kepenak golek nyarutange. Iya, ayo semangat teman. Sing duwe penyakit moga-moga ilang penyakite. Sing pilek moga-moga ilang pileke. Sing dablek moga-moga ilang dableke. Sing watuk moga-moga ilang watuke. Sing duwe lara wudun moga-moga ilang wudune. Sing duwe lara sirah moga-moga ilang larane di sirahe lo sirahe. Sing jomblo moga-moga endang entuk jodohe. Moga-moga kula kali panjenengan sedaya bagian dunia akhirate Allahumma amin amin ya rabbal alamin.
lan boten kasupe selawat sarta salamipun Allah. Monggo sareng-sareng kula panjenengan sedaya konjoaken dumateng beliau junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi kula panjenengan sedaya remen mau selawat, kula panjenengan sedaya saged tergolong umatipun Kanjeng Nabi ingkang pikantuk pertolongan teng donya dumugi akhirat Allahumma amin. Nuwun sewu dumateng para ibu sedaya ingkang kawula hormati nggih. Kula kalih panjenengan niku pada bae tamu undangan nggih. Mung bedane nek kula niki romantis mangan udut gratis nggih. Nek jenengan sih kaya iki pada bae mungkin lagi rokok mbok jenero kaya burung. Nggih. Monggo kula kalih panjenengan sedaya sareng-sareng muji syukur kula kalih panjenengan sedaya derek tasakuran adicara khitanan. Nuwun sewu Bu, jenengan ngertos khitan apa mboten? Nopo hitam? Hah? Hitam sepit? Iya. Kalau jenang lah. Iya. Sepit. Ana sing ngandhane sepit, ana sing ngandhane Islamna, ya kuwi kabeh bener. Tapi sepit kuwe asline singkatan atau duwe arti UUD. Ujung-ujunge duit. Ujung-ujunge di urangi khitan iku motong bulakan kulit ujung. Wah, direwangi semaur wala wong sepit kia berarti motong bulakan kulit ujung. Gedet yang mana gedet otot ya gih. Kayak ngapunten sing sering sing terceduk ibune wong nyemari wong lanang ganteng kaya kakura nafsu babar das tadinya seneng ngering ibu-ibu tadinya terceduk ibune ya. Iya ibune baik ya kulo kali panjenengan minongkot yang Islam pancen kudu seneng ngurangi ya dan ngurangi kue mengko anas sing bisa menikmati dan bisa dinikmati. Jadi kayak Mas Asraf ki ngurangi ngeben ya bisa jadi nikmat tur anas sing bisa menikmati. Jadi nek pengantin nikah niku selamat menempuh hidup baru, tapi nek pengantin sepit selamat menikmati bentuk baru. Bedane kayak kowe Mas Alen. Nggih. Dadi kula kali panjenengan tiyang Islam kowe kudu seneng ngurangi. Sing siji ngurangi tidur di atas kasur. Ben ngemben nek teng alam kubur niku uripe makmur, maksude wengi tangi sing gelem tahajud sing paling ora ya subuh lah sing kuwe. Dadi kula kali panjenengan ngurangi tidur di atas kasur ben ngemben nikmat teng alam kubur. Terus nek kados niku nggih ngurangi aja do turu kabeh. Wong jenengane perbuatan apik niku pancen bingungi nek de omongi angel ya kula kali panjenengan ya orang garap soal nek de omong abot kula kali panjenengan nggih boten mikul utawi boten mikir. Mulane monggo kula kali panjenengan urip ning alam dunya kula kali panjenengan wis dhewe tanda-tanda dening Gusti Allah. Nek kula teh kula kali panjenengan wis kisut berarti tandane kula kali panjenengan wis meh mlebu bolongan sing ciut. Nek kula kali panjenengan dewai rambut putih berarti tandane kula kali panjenengan wis meh arep mulih. Sing nomor kali inggih menika kula kali panjenengan ken ngelong bandanipun kangge sedekah amal jariah lan zakat fitrah utawa zakat mat. Te kula kali panjenengan nek gelem ngelong bandane kula kali panjenengan kemben arep dadi nikmatang akhirat lan bisa ana sing menikmati ya kuwe fakir miskin. Dados nek dikurangi niku orang abian dikurangi niku dadine cilik. Contone wong sepit niku dikurangi malah dadine gede. Nggih napa boten? Nggih. Ya pokoknya intinya nek sepit dari telung malah bukan dapat cilik malah dari tambah
tambah gede nyunggu mendong sedih ya gue cilik sini segede gede wongnya maksudnya ucil imaniro kondelono amal soleh lakonono nganti tumeka oncate nyowo ira imaniro kondelono amal soleh lakonono nganti tumeka oncate nyowo ira alal kafi salamullah alal sabi salamullah di muhidini aliwai ya Allah minal balwa ya Allah bodo dunyo piso sirno pangkat derajat piso minggat mergo iku mung titipan soko ngersane pangeran Allahul kafi salamullah ala safi salamullah bil munditi khali ana minal bawa ya Allah minal bawa ya sing jenengane salat niku bagus apine sangat bagus raine nggih. Dawuhe pun Kanjeng Nabi eling ana manungsa nang jero jasate kula kali panjenengan niku wonten getih cilik utawa getih kental. Nek getih kental niku sae ya tumindake kula kali panjenengan sae. Sawangsulipun nek getih kental kuwe elek berarti kula kali panjenengan nggih kelebet tiyang sing elek. Lah getih kental niku rupine niku ati dados kula kali panjenengan nek atine elek nggih tumindake elek contone kaya gigi dengan apa ya iki jenenge apa ki pokari pokari semen pokari niki banyune putih bening ya nek putih iki susu ya iya susu apike matune loro ya nek siji rapik nek siji kursu iki tok sih nek loro kan susu nek telu berarti susu-susu jadi iki putih niki banyu putih metune nggih dibuka nggih banyu putih. Contohnya kula kali panjenengan sing mlaku kesandung. Nek panjenengan sedaya kesandung niku nyebute innalillahi berarti atine jenengan apik, berarti atine jenengan terkandung kalimate Gusti Gusti Allah. Tapi nek panjenengan kok kesandung ngucape sing disebut sikil papat, berarti atine jenengan ya isine kuwi sing sikil papat ya buku cing buku wedhus wis ini sikile papat, nggih. Contohnya kaya wain kadang-kadang nek wain ana wong ngomong alhamdulillah berarti jero atine kula kali panjenengan isine kalimate Gusti Gusti Allah. Tapi nek panjenengan sedaya wain kok sing dicemat tahwasin berarti atine jenengan nangkono arane mung departemen perbandukan. Cok nggih. Semoga kula kali panjenengan sedaya sareng-sareng donga mungkin-mungkin kula kali panjenengan dikodratakan dening Gusti Allah duweni ati ingkang sae lampu mintak ingkang sae iki mulane disregep golenga aji sarate kepengin duwe ati apik ya kuwe sregep aji sebab ngaji jire dandani apa ngatur jiwa dandani ati dadi nek duwe anak sing duwe
pinter ngaji gue insya Allah kulo kali panjenengan arep kepenak. Jadi kulo kali panjenengan ngeben mati gawa amal soleh lan ninggal anak ingkang soleh. Ya gue kuncine kudus gelem ngaji. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Lamun anak ngerti tuntunan aku insya Allah ngangkat derajat wong tua. Lamun anak ngerti tuntunan aku insya Allah ngangkat derajat wong tua. Wong tua sedo ditongaken insya Allah wong tua gampang mlebu surga insya Allah. Wong tuwa gampang mlebu surga. Allahumma sholli wa sallim seneng anggene ku ngaji iki di arep-arep kula sebab apa wong sing sregep ngaji arep diangkat derajate nening Gusti Allah. Yarfa'illahu allazina amanu minkum walazina utul ilma daraja. Yarfa'illahu yen to ngangkat sapa Allah ya kuwi Gusti Allah allazina ing akeh amanu kang podo iman. Sapa kang wong akeh kuwi mau minkum setengah saking pulau panjang sedoyo sapa sing diangkat dening Gusti Allah wong sing kuat imane dijaga utul ilma sing gelem luhurake ilmune Gusti Allah ya kuwi wong-wong sing gelem ngaji iki sepindah malih monggo kula kali panjang sedoyo sarang-sarang donga moga-moga ananda asraf saged dados anak ingkang migunani dhateng negara agama lan patuh dumateng tiyang sepah ibu nggih. Alhadiniyah wa ala qulatin ibadin sholihah wa lijibabil maksud liri doi safaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bibarakati fil hadal masri salimatul lahikan ananda asraf wa bi rahmati fil hadal quriyah desa sobawang sayyidinahu mul fadiyah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Monggo acara wayangan dilaku iki wong iki arep jikot tema selenteng dadi lurah. Anggere wayang aji apa ya? Semar dadi lurah apa ya Bapak Kari? Iya, singin angane selenteng dadi lurah. Buku pinge mengko dibagane mula, monggo lah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi.
Oh.
Agung Prabu dan Ngambil Mantik Dumatan Koro Pengesami Kagumi Wah Putri Ikan Satu Kina Tumpen Aturkan sukan dalu salam puja segala puja Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirrahmanirrahim wonten ing Martani Gusti Lalu sahabat menikah bulan panjangan sambitan sabi dengan rahayu wilujeng Bina dengan kesehatan lahir ke mesin batin sehingga sakit Pebagian sejarah makempal manunggal nyawi wonten ing dalam buan ingkang hamu mengganti Renijih panjani pun Provo Ali Fauzan Soho Ibu Jariah Syakudrah Luar kukanti buatan awatan satu bal Alangan satu bal punopo Oke buatan supaya sholatu kusalam Konjuk kematan jenis kita Kajik Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Ingkang tansah kita antu atu syafaat wonten yaumul akhir amin amin ya Allah ya rabbal alamin sepindah banding khusus segala puji dibatan ingkang hamlu gati nulici bopo Ali Fauzan kalian so ibu jariah dibatan moro bopo among tampi among tamu sesepuh aji sepuh ingkang binakten moro pengemban pamaning projo sadiro negari ingkang minongko panggem wadimu gas kaulut dasih ingkang satu hu ingkang pantas itu darzono Dumateng para bapak ibu ingkang wonten mriki ngaturaken sugeng rawuh. Dumateng sedaya tamu undangan kagem miwah putri. Sugeng rawuh sugeng pilenggahan. Wonten papan palenggan ingkang sampun kesempatan. Bilih hotel punika sami dihar sugeng rahabi pasugatan kanthi sikosing penggali. Sinambi midhangetaken alon amrisani tontonan ingkang dados tuntunan. Wayang santri kali menuju sareng kidalang ayatun sis Setiosis buat jari itu Ingkang micil saking Somawah Ingkang dibun senggoyong Kada witan nur budaya Utami kali bosojo Kali Positan nur islami Lan ugi Dibun dukung langsung wonten Gendis audio Matur subhanawun Keurusah konco Bawa pilih Apilakan kebiarin Bayan santri Sa meniko Ingkang meranani Panggalih Pajanan sedoyo Kulo sangkoto nyuwun lumeh bering samudur bangsa. Dumateng Bapak Ali Fauzan ingkang kula wau ajeng tilaripun B. Muhammad Azraf Al Fauzan. Mugi dados lare ingkang soleh lan manfaati dhateng keluargi agami lan kita sedoyo. Amin amin ya robbal alamin. Laripun wayang santri kalimah sotos sak menika. Semoga nuwun nuwun nuwun. Thank you.
Si Nabi wis ngapang nang nang ana-ana sewu.